tak kira ki ngurus anake dhewe ki kesel. Tibake malah luwih kesel ngurus anake maratuwa. Meh diseneni kok ya wedine nek kena dosa. Ngene iki lho, serba salah. Wis digaweke kopi, wis disiapke sembarang dingah. Iki ning ndi ki wonge? Wis tak gaweke kopi ora mara ning dapur arang. Wis anake mertua iki mokne serba maha bener. Ning ndi to iki wonge ora mara-mara iki lho kopimu, ning ndi to kowe iki? Kowe ora ngerti nek aku nunggu ning kene, he? Napa? Lah, kowe ngeremengi aku mau. Iya. Ngeremengi apa mau? Anake maratuwa iku maha bener. Hah? Kaya kowe iki ra maha bener padha wae. Tapi kan kenyataannya anake maratuwa dhisik. Ya ora iso. Dibanding anakku. Banding anake. Lah, apa ngurmati anake maratuwa iki luwih abot. Mending ngurmati anake dhewe. Sak penakmu wae. Nah, iki kowe tak iki balas dendam.